benjang lamun manut Mas Dwi pokoke sun panas jadi kirim kembang trase kirimen layoning kembang jadi kubur jroning bumi kuburan Kasursari Lambarono Sutra bantale payu ageguling pantes kuning tangisono kinantenan dandang kula awan iki nek Gostare watuk iki le suarane entek wedhus tenan no Pardi. Jare bagianmu ki engke nyamat ning aku ngerti keadaanmu kok. Iya, alah penting aja mati sik ya dia. Rina wengi wis nyekseni nggonku nyuwun marang Gusti munggah gunung tak rewangi darbe karom sumanding siramu ati loro enggal nyawiji iku dadi panyuwunku nanging datang keturutan amarga limas seneng imbangake aduh Gusti kula nyuwun tresna iki ngerti ring sliramu dongong manis kanthi laneng ati
nyekseni nggonku nyuwun marang Gusti munggah gunung tak rewangi terbit karo sumanting sliramu senggak angger wayahe malah kaya ngomong sediane ngati katur para tamu ciptaane Mas Agung Gendon menika iya kowe kok iso nyetel pen-pen manuk kadol kok ya wilujeng siang bos santri nek Agung ki jare sasi ki nutuk ngono kaya ora krasa nutuk iya 100 juta kok iya. Lah iya. Patut karo merem-merem ngono. Ati loro enggal nyawiji iku dadi panyuwunku nanging datang keturutan amarga nimas senang imbangake sapa katoran aduh Gusti kula nyuwun tresno iki yakti makul pelekan mreng sliramu domong manis ganti lale ati ketok kompake pangapunten Pak Mulyanto ingkang menggugati nggih kawontenane kados mekaten gojekipun kanca-kanca Alrosta mbok menawi ing samudayanipun kirang nuju prana estu nyuwun ageng ing samudra pangkang sami mbok menawi ajeng nangkap melih mengke saged pinarak ngene pake aku trimo bisa nyawang saben nali kok ketemu ati iki bisa trimo enggal antuk tresno
Kipling karek adus dina ping 26 ya utuh kaya ngono. Lah ya malah awet kok. Sasat kati bandra bulan Kaya ning tengah sawah ya. Mas. iya ngaturaken wilujeng dalu saking jajaran kepolisian sektor wilujeng Ngarai Gati kepolisian sektor Oke dirungokne kupinge angger matur nuwun ae padha le bau kok melu matur nuwun. Iya Prabu Bunden Dasare ya udan. Delalah. Mirengke swantene panjenengan. Karo ngetes sing nyuling jek iso apa ora. Yo jek iso to ya. Kancane do maem kono ben sebal sebul ngono ya karo. Tandone we gedene semono kok. Yakti garwanto iki tresnaku mung sak kabeh ben nyambut gawe dipalarke gedhe panggalih ing mring nyayi si rawa Nimas manis yakti sotma domring Matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun anu Mbak Leni. Nggih sami-sami. Nggih. Langgamipun Manut dirimu mawon. Manut. Heeh lho. Nek ra manut ndak lara kok. ndak Kalau perlu. kalau genti piantun putri sing nyanyi langgam sing demes ngono. Iya. Aku ngerti bareng engko girane Tata. Ya. Mbak Tata kuwi kok spesial arep nyanyi langgam apa ndek Apa? mau? Oh iya. Wah. Pakai pangandaran ora ais dekos mbah lho. Ya. Engko penaturaken jembuh kalih swasana katur sanggiyaning para tamu kakung Usa Putri. Thank you.
barang ki tumben kok lemes. Biasane ki semangat lho. Sing semangat Lang. Dietan iki. Nah iya, penak ya Mas. Kalih nyuwun pandonga pangestu sedayanipun para pini sepuh. Al Rostam nika nek digritke campur Sari Sragen urutan nomor 3. Nggih, nomor 3 peringkat ketiga. Ning nek MC-ne aku. Oh, lha nek mboten Nomor 1 malah sing maring ketiga aku kok malah. Enggak. Iya. sesuk nek MC nggo topeng Mas. Pripun? Topeng Aril ngono lho. Wong iki nek iso padha ae njaba jerone ya ngono kuwi ae. Kene wis maring mumet kok. Topeng Power Rangers. sedaya ngantuk, Pak. Nggih. Ngantuk. Oh, mboten saling riye. Wah, iya. Iya milih sing tuwek. Minal aidin wal faidin nggih, Pak. Nggih, sugeng ngriyati. Nggih. Nggih, panjenengan paring asma sinten? Allah. Iya. Halah, kenalan lho, Pak. Mboten napa-napa. Paring asma sinten, Pak? Hardi. Bapak Hardi, mbok bilih mangke badhe ngresake lagun menapa? Nah, Malam resepsi kagem
penganten kok. Resepsi, langgam resepsi. Oh, ngaten. Pripun Pak sampun sekeca dereng? Sampun kelegan? Yo tak genahke sisan. Mau bayang aku siji. Umpama utuh jarian ngono piye ngono lho. Nggih Pak Hardi ngersakaken resepsi. Ya. Nggih pun telasaken langkung rumiyin anu bareni. Ngaturaken panuwun sang yaning para tamu para bini sesepuh dalu kalenggahan ingkang keparang lenggah keparang rawuh estu patut. Lah iya to Pri. Ndak jenderal iki nek dirungokke ya abang nang kuping. Ndak ngerusakke speaker jare. Gundule iki ya. Iki mau tak panjeri 50 mula penake kaya ngene anggere ati panjeri 50 brah kaya apa-apa. Enggak, pangkur rinoso. Nggih. Sik nyantol. Rinoso sayaka rasa siswa pawiyatan ngono karo Lando mesong mbok ijan kok jare wah. Pawiyatan mbok ijan iki piye to? Ya ora apa-apa to wong ya tanah mboke kok ya. Iya. Monggo. Kapan sumandeng sisihmu Kita Cis pripun nggone karawitan Bima Ngrembaka Budaya nggih nggone Dejarot mbok menawa sampeyan kowe melu dijak ora apa-apa oh iya ora apa-apa latihan sanggulan ugi dalu kalenggahan kepareng lenggah Mas Yudo menika ya nggone Muda Laras kandhane ugi kepareng rawuh juragane salon saking pucuk menika Mas Pardi lujeng dalu juragane Manuk Mas Andri ugi juragane Setrum menika Bang Anton ya. Setrum apa iki? Setrum lagi ora juragane kono lho. Oh ngono. Tukang nginceng barang juragane ya Pak ayo gumun sae. Monggo.
tresnani lahir batin. Jumbuh kalih bawane langgamipun sepisan Decis. Nggih. Semangat leh girong galang. Ya, semangat. Ndang. Rasa
kula nuwun pangapunten. Langgapipun kagem dumateng kekalih mugi dados sabda kang sakinah mawaddah warahmah. Matur sembah nuwun nggih Pak nggih, sampun diparing bebingah. Goyang guyu mesam mesem mesam mesem sajak arep mundut mundut
mesa-mesa saja harap mundut-mundut gegarane andon tresno tumrapi kelawan wanita yekti kula nggih minder lho Mas niki piye piyayi mriki niku kathah kyai napa lah budaya iya nek jenenge wong budaya ngeten iki nyun sewu nek Sragen bagian kilen iki ngeten iki nah nggih dadi manunggaling rasa bapak nika sak menika sing pundi niki lho Pak niki lho kula ki ngangge kupluk nggih kesupen namine sinten kemuk panjenengan ugi Lah. biasane ki nyumbang lagu nek konengan duit salim neh saling kok terus Mbak, ae. jenengan ki nggo kaos tangan ireng ora ndang mbok copot-copoti ngopo Len kuwi bos duit kok bos mangsamu duit nggih alhamdulillah endi sik Mbah Kemuk niku bawa gending model apa, palaran model apa, dekne iso. saged. Andane kok mula kudu rasak-sake iki. Tenang. Dek dalu ki bareng awur aku roh sinden ya senenge ra jamak lho. Kemuk ora kowe bau lho kok. Nyawiji katros gambo labuhing tresno noraslingko dura citra Aku yang gumun lho Mas, lagi iki lho aku weruh tukang syuting kok mesrane. Ayo wong karepe golek penake dhewe. Sijine mbok yo nyuting mburi. Ayo gur awor terus lho. Lah iya, wong coteng kok nek sing gedhe sing nganggo gabas kresek iki ben ngarep kene. Nek kowe cilik mbok nyandi-nyandi. Aku gumun karo sing iki Mas sinten namine? Niku Mbah Gendon. Nah, Mbah Gendon ki mesti kok katoke anyar terus ya, Mas? Kuwi juragan katok karo juragan sepatu. Lah ya, angger pendak nyuting kok anyar terus. Terah uripe enake mung tuku katok karo sepatu. Lungiting tresno sayang
Apa urung entuk rokok jatah rokok. Nyarengi para tamu rabi pasugatan dan dalu. Nggih. Katur sedaya niki jumbuh kalih swasana lagune Kadung Tresno. Ayo. Kadung Tresno wis dikapak-kapakno ya wis gak iso pipi ya Mas. Kadung Tresno kok ya. Baca Tresno iki kandhani kok. Halangan apapun diterjang. Iya. Lah iya. Bacaane sarwa asri coban Pripun Mas? Nyawang sliramu iki nek madang mari seger. Nek ngangger iya nek kok ngarep mari seger, mbah nek kelingan ati kuwi mari greges. Kok kelingan ati mari greges lho. Sliramu kan bablas rono kan nyalami karo Bos Eko. Bos Eko ingkang pundi?
Jelali Pitrae lho, Pak. Masuk, Pak Pitrae Iko. blas lho ya. Nika terus sing tangane bojone sing guyu. Nah. Nggih, bosku menika. Niki nggih nggih. Wilujeng dalu Mas Eko. Nggih, pripun raosipun? Langganan kene ya termasuk tambang rek mangsane. Mbok pilih badhe ngresake lagon menapa? Ya Allah, lurung ditareni malah wis. Alah, pokoknya sliramu nyaket ngeten mawon. Nah, nggih sembah nuwun Pak Eko. Piyayi kok bagus era-eram. Ditakoni len ngersake lagon mbok menawi. Ngersake sinten? Ngersake lagon napa? Lho kok empun lho. Empun mboten mudeng menika. Nah. Contone menapa? Oh manut jenengan nih Mas? Manut kula men manut mriku kok angger teko angka manutku ya kono. Penake diparingi napa nggih? Alah mengke gampil tenang mawon. Sembah Napa nuwun. Pakde ya Allah jenengan ki. Dadak repot-repot lho. Lah dadak ngremet tangan bareng. Ya, atur sembah nuwun. Lagune napa, Pak? Lagune terus kangen ati. Oke. Oh, kangen ning ati. Saking Bapak sinten? Oh, Bapak Mul. Ingkang Mengkugati. Oh, jurah ya Allah. Nggih. Omase. Oh ya. Nggih, kangen ning ati. Sebelah niku nggih kopiane mang salami melih ning rapatin Dedet niku Pak Yosef niku kaprolan jare. Panjenengan nggih. Nggih mboten. Niku Mbak RT. Nah, panjenengan nggih. Karepe mujalu kabeh ya duduke kancane engko. Ndang. Nggih, niki ditelaske. Nggih. Bacaane sarwa hasri jrobat matur sembah nuwun. Kidung Srina Tokas Maran. Sak dienggo bawa Mbah Kemuk tak nggone bawa sik. Manise anggugah ati. Kabeh sinawanging netra persiapan tata ganusa. Nah, tak bawa sik kuwi tenang sak rampung mulih mbok telung piring gene tetep jek ngangkat. Suwe-suwe kaji iki kowe iki nyawer ora oh parine ra payu jare yuk kancaku main dadu kuwi darmaning lara branti solae kang nandang wuyo Nora ana usada yen ratemu telenging
jroning ati tambah tresno badane dawuh Pak Mul. Wow. Nggih, saiki genti kula sowanke sing mening dhewe sak omah. Omahe sapa? Omahmu masa omah. Nggih. Rene Taya, mengke bibar menika nembe pakurmat para tamu ingkang sami rawuh. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu monggo duh wong bakas katresnanku ora beda rasane atiku awak lumkrah ra bisa anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira nambani tukang syuting iki lho. Entrane melu gireng barang. Kok bar ditambahi ngono to, Mas? Mbok manut kawontenan. Nggih. Iya, keadaan wis kaya ngono ya apik rasah girong ae. Entrane melu girong ku karepe ge ditambahi ngono. Tambahi ben dibijekke kancane ngono. Ki plis suarane apik. Oh, mang tambahi, Pak. Kene cek, Pak. Tukang girong niki. Sing nambahi kula napa tukang girong anyaran niki, Pak? Sang udit ora kowe. Entek nyepelekke. Mosok patlu pindah moro nek moro dengkelen sanu. Ngono ki apa? Njaluk dit iki. Heeh. Iki bosku ya. Mosok njaluk, Mas. Sang udit ora kowe ku. Wah. Rasangu ndelalah. Transfer ngono usum transfer ora kene. Ora mudeng kuwi ora mudeng blas. Angger ditekoki alasane dike 35 nu wae. Lah kok ngencek ngoten to Pak 35. Penyanyi di 30. Kat salaman kon jaba tekoke lendol payu ra payu pari ra payu aku ora tau ning nggonmu jadi iya aku ngono wis. Oh nek lekas payu sabone nggonamu. Wis tenan no. Rombongan dene iki ya alah gaji ndul ngentekke ditku kuwi. Mang beto sak parine ngoten Pak ten mriko. Nggih kalajengaken. Tim sukses. Aja semai langgung bagus beresnaku rabayu saya tua saya kempeng ora suwe ya digahane kecil
karo aku wong ayu popojanku ati susah mung kangen sliramu tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira sing bisa nambani Binu koliringing netra satemaru mamban jroning ngati arep tak tuthuk ngono sih Trodo miwah hamba bingung yen dangu tanpi nang yo mangrasaku tan ginggang sarikmo tuhu tak kira ya montor ketenan sing totot ngono bano tak pikir-pikir oh iya kok kene aku nadyan kala-kala duka mimbuhe tresna kang yakti nggih matur nuwun ugi matur nuwun Pak Haji Kamdiya MC-ne iki jane rung entuk aku malah teri seprit sak galon wah ya kantok klenger iki kok
lembara nembus mega ngitung lintang sesulur padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerita itir lanono aku lunga ninggalake rasa ati gelo nadyan abot sing tak sangga nanging rasa ati kudu nrimo sisa tresno iki tak kubure njero sanubari aku amung bisa nyawang fotomu kang tansah tak pajang ingang karolo eling manis semu solas lagak musaya ngreridu wis tak coba ngalekake ning emane isih mandel wae tak rewangimu jagat rasane kok yo wis ora kuat ombake banyu segara lan kuwawa karo rasa tresna iya sinerengan Al-Rosta aku lunga ninggalake rasa ati gelo nadyan abot sing tak sangga nanging rasa ati kudu nrimo sisa tresno iki tak kubure jero sanubari aku amung bisa nyawang fotomu kang tansah tak pajang solas laga musaya ngreridu wis tak coba nglalekake ning emane isih ku mantel wae
tresno. Satu lagu nggih anggitanipun di Mandil. Tak rewangi mubeng jagat rasane kok ya wis ora kuat ombake banyu segara tan kuwawa karo rasa tresna